Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Makset Channel, guys. Ceritanya hari ini aku sudah sampai di lokasi kedoan untuk menyepil para mak-mak yang lagi mengejar rupiah. Nih. Nah, ayo. Urane Bu rodok kawanen sarapane. Oh, nggih. Ya nggih. Lade kawanen. Ayo, nang padha leren sik. Poso wonge poso. Ayo modang madang. Biasa kok. Wong wedok iku cangkeme loro to. Wong wedok iki cangkeme loro. Nah, Cangkeme sing loro. biasa wong wedok iku cangkeme loro. Nek cangkeme sitok yo tangi turu yo gak nganu. Ya, engko nek kesel cangkeme lak meneng. Meneng dhewe gatek. Mbah Trung dilawan. Ciri khas ya, Bu ya. Lah ngono lho, Bu, ciri khas pokoke wis to. Ciri khas Mbah Trung ya wis ngene iki. Aku kari-kari ae ngomong. Menang kalah ya kudu menang ngono. Di sana tempatnya Aluna TV, Bos. Bareng iki tandure. Nih. Mas Rizky, Pak. Mas Rizky, sarapan, guys. Ono wis kok. Guys, sarapan dulu. Oh, wis bar to. Welah lah, berarti nggonku keri iki mengke. Enggak. Lah iya to, piye to kekepan ae lho marai. Garai kekepan ae ra tangi-tangi. Aku tambah kesel ya. Lah iya, kekepan ae goro-gorone. Lah ya wi. Suaramu nang ndi wi? Lah iya, suaramu nang ndi wi? Woi, kuwareken yo. Anake kuwi lho. Anake kuwi sing traktor. Anake sapa? Kuwi lho. Anake Dwi. Wi. Anakmu traktor ning nggonku sawah ora? Wah, aku dhek iki munyer-munyer goleki ra nemu wi. Goleki wonge. Oh. Lah traktore ndi? Traktore gak yo ning kono kae ya? Traktore wong Bulu. Lah iya ya berarti engko ngenteni nggone Kardi le menisan le garap e ngeteri dhuwit rono. Lah iya. Lah tak titip niki ora ro regane piro e? Lah iya to. Wonge ya ora ngerti. Piro-piro ora ngerti regane. Piro-piro ora ngerti regane. Ayo sarapan lek bandi, batore iki terana wong edok-edok. Edok ndang sarapan wis. Lah iya, ta batore iki edok. Coba manut aku. Aja mbok manut ki pendekar iki. Pendekar ki ngono mbuh iki karepe ora mangan iki piye? Begitu ya? Ngono. Wi mau ketok ya turah loro koyoke. Wi mau 20, wi mau lek aku nggawa 20. Pokoknya gue santai nemu mangan sawangane megumung-mungan. Lah piye to roro ki wis arep kentong subuh iki tangi lho. Lah yo kepohan calgong tenane aku ngono. Ya mosok. Lah karang aku ki mau yo arep tangi jam 2 apa jam piro ngono. Lah tibake lah kok kerinan saithik. Wetenge kerucuk-kerucuk guys, jarene iki lho. Ah, lek bandi sik, ayo. Melok nesel lek. Kene bokong. Walah kena bokong.
aku kena engko. Sing penting ki setrome wi lho gak gede. Yang penting busine kan. Lah iya to. Lawoe pentong. Busine wi lho busi. Lawoe pentong lawoe. Lah iya. Lah wi lho. Lambarana kertas minyak. Lambari kertas minyak, aja anu tok, aja kertas minyak tok ben ora momot. Yo yo terak karo Mbak Lek Dewi. Oh, lah nyawane ning ndi? Lah niku aku karo Makmi. Oh, lah kok ngono ra mbuh dhewe. Ayo nak pengen ya Ibu neh. Lah iya engko kan dideleh neng lor kono to engko nek. Ya ya wis tangkon agak. Isik. Tak eksekusi. Estok kono. Apa? Dingine lali arep mangan gawa diko gedang. Nek ndek iki gedange sing ndek iki mbuh nang ndi tiga wong pangan wong Daud mbuh. Lali arep. Lah iya. Dek nyis. Jarene kono wis mangan, jare awas wi, kutah wi. Pini-pini semangat. Ngono. Pini-pini kudu bengi sing Semangat to wi. Wah, iya to. Semangat, semangat, semangat lho. Engko nek ijik engko sarapan neh engko. Ayo lek bandi kek. Pak Parke ketoke ora mangan jangan kok marai jangane tempe. Yo, jangane mergo tempe dhek gak gelem. Wis mambu. Oh. Jane karo pentunge tok kuwi ora apa-apa lho karo sego anget ngono Kurang tahun gak ambon ngene iki lho. Mosok to, Lek? Niki lagi ambon iki lho. Bendina nggawa lho, Lek. Bendina nggawa lho. Nah iya, marai yo. Lah marai iki terus ra diolah ki entek-entek ae. Lah kok malah hamul iki malahan. Kok ora mbuh dhewe ya? Wi. Ora entek. Ayo. Duduhe lah kuwi lho. Dewi. Lah oliku mau kendi? Lho. Oli poteh witeh ngono kok. Tap-tapan. Oh, tap-tapan. Sak setengah kan. Lah terus oli tap-tapan ora oli bening kok. Dek iki critane argawa teh wi ya kadahe wi Cek ngluyur tibake. Wis sedone aku yo ngene. Iki lho upin-upine. Ayo sapa sing rong jiko upin-upin awas glundung ning kedokan iku engko. Mambang iku engko. Panas goku. Lah iya, Masuk. masuk dilebokno Mangan upin-upin, Nduk. Lah iya. Sing nang omah ya wis beno. Sarapan. Ono wis sarapan dhisik jok esuk jele malahan. Ono upin-upine yo kok. Biasane rica-rica kono ya. Lalapan. Oh, lalapan. Lalapan iki enek timune barang. Oh. Biasane kono gawe rica-rica. Duduh kalau wi. Aduh wi ngadeg wi. Yo. Lah kae lho, ben gak seret. Nah, wis. Ben ora sereten. Mak sampean mboten mak. Mbok nek ramangan kok. Oh alah. Batu mbek bakton tibake. Padahal wis di gawakno awan lho. Awan juga dudah. Sereten gas, sereten alah. Baweke kok duduk. Lah iya. Sereten. Lah iya. Duduhe. Apa kuwi? Glundung apa ora wingke? Glundung apa ora wi? Iya ta. Sing sebelah kono gak leren, Guys. Mergo gaspol sing kono mau mergo wis padha sarapan. Ini iki lho, Guys, sarapan ning Galeng iki. Seger, enak. Nek urip ning desa iki ngene iki lho. Dek wedi nek kecepet.
Lah ya mangane sak ayah kono. Lho guys, gungles paro iki mau. Yes, kok sak meneh wae. Terima kasih yang sudah nonton videoku hari ini. Matur suwun. Jangan lupa like, subscribe, komennya lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.